Ya. Pasukan goyang yo. Pasukan goyangnya nggih. Kancamu dak jak joget. Ya. Wis ra gagas kok. Ha iya. Tresno iki gentak-gentuk
Mbah Kakung semangat elok tenan iki. Ya. Ya ibu ya semangat lho, Mas. Heeh. Oh, putune Mbah Sulinah almarhum kasuwun mangke beksa joget sedaya. Nggih. Bar iki lagune manis. Yeah. Siap. Heeh, ya. Ya dintekke sik iki. Tresno iki ora beda saya sampe saya tambah si kocok ha e Allah ha e ha e padaku selololo karo aku wong sing ora duwe ha e deh Teteh sing tresno sampun kepareng kadur sinarengan kanca-kanca Ananta dawuh saking Pak Pardi iki oh. Yo so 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 tambah manis yang rasa dalam minum yang manis manis sing ngungkuli madu kaya bisa kaya bisa ngerangkap jantung Halo.
Kakung. Akhirnya Hasan sudah dipertemukan sama ibu kandungnya. Di? Leh, orang tuh ngono kuwi to. Eh, itu loh adik anu mas-masmu sak konco.